Minta kau ngancani tembang dulu kok iya. Oh iya, Iya, pokoknya engko titipan sini kamu ya tak oblak-oblak meneh kok ya ora. Met sewu, ya iki menang awu aku ngono lho, kalah dua kowe. Iya. Dari aku dhisik ya Teng, kowe lingguwa sing jejek, mergane iki mau ya dhisik aku le mangkat ya. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu ngaturaken wilujeng Pak Jumbo. Nggih, wah jan kaya rumangsa ngenteni kumambangi watu item sileme prau gabus. Waduh. Kula niku tenan kok janji muni ana dawuh saka sanak sedulur ngersake Mbak Elisa langsung saya WA Mbak Elisa. Ternyata Mbak Elisa sudah ada job. Duh kacau iki. Wah, janan iki alhamdulillah pas pinuju nggon adi kula Dik Bejo Slamet Mbak Elisa selo. Wah, kula nggih pon kapang sanget sudah rindu sekali. Sampun kangen banget kali Pak Jumbo. Oh iya ta? Lah yo wis pirang-pirang warso. Nggih, hampir 1 tahun. Pinten tahun nggih? Hampir 1 tahun sejak Agustus kok. Iya. Iya, kita main di Semarang bareng. Wah, sampai sekarang baru bisa jadi satu lagi. Kasih kemutan ya. Nggih, wah ora arep lali kok. Sampeyan tetep tak eling-eling. Gedhe lah bola bete karo kula lho sampeyan iki. Nggih mboten, panjenengan itu ya muncul itu memang karena dikersakne corone alam semesta. Nun, apa? Memang munculnya panjenengan itu dikersake alam semesta, bukan karena kok saya jadi bintang tamu panjenengan moncer niku mboten. Ini yo nyatane Panjen ngono. sudah waktunya panjenengan dipercaya masyarakat wonten sekitar untuk jadi dalang yang bisa meneruskan. Nah, ini di waktu yang kayak gini tuh menanggap wayang itu kan susah. Mongko jenengan niku carane ditembung cara sedulur diwehke. Lah niku lho. Iki lho kanca-kanca tak kedo. Gitu. Kanca-kanca tak kedo takon ngrungokke. Mbak Elisa wong sing kondang welek ngalembono karo aku kaya ngono. Niki kanca-kanca kula ora. Diprat-prat to ya. Nah, niku kanca-kanca do nyepelake kabeh karo aku. Piye to? Nah, mau ora kaya jenengan iki apa wis naik daun betul-betul naik daun sudah di atas namanya nggih. Ning panjenengan iki karo seniman-seniman cilik tetep ngerangkul. Lah ini. Kula niku rumangsa apa jenenge? Uripnya itu juga dari semua dari petani, pedagog, wes bakul eyek, opo kabeh sing urunan-urunan itu mboko 80.000, 100.000 mengadakan merti desa, merti dusun. Jadi sak iso-isone sak saget-sagete kula niku nggih saged melebur itu ke semua model baik masyarakat ning ya petani tekan menteri iki nek iso. Betul. Wah, niku sing kuwi sing kena dicontoh sing kaya ngono kuwi Mbak Elisa. Ning ngomong-ngomong Mbak Elisa. Pripun? Niki panjenengan suwe banget ora nate ketemu. Kula anane upama mresani Mbak Elisa ming lumantar YouTube nyetel nderekke Mas Kangkon, nderekke Mas Cahyo, nderekke Pak Sigit dan lain sebagainya. Biasanya juga kirim chat live dari misalnya Pak Sigit niki Pak Jumbo Seswanto juga memantau lah itu baru kita bisa saling tegur sapa wonten streaming nggih Pak. Karang si jenengane dalang seniman seniwati sak Nusantara itu saat ini menjadi satu. Menjadi satu. Tidak ada gap-gapan, ora ono Surakarta, ora ono Ngayojan, ora ono Banyumasan, sekarang sudah menjadi satu. Rukun dalang. Rukun dalang. Jenengan nyatane ya dadi dalang juga. Nggih to. Wes pokoknya yang penting kerukunan dalang itu buat ngurep-urep budayane Pak. Ning ngomong-ngomong tentang dalang Mbak Elisa. Pripun? Karena panjenengan iso dalang. Ora lho pertanyaane. Ora. Aku iki nganu kok masuk akal kok pertanyaane. Ya. Nek dilakukan wong lanang niku lumrah iso. Nggih. Nggih to? Nek dilakukan wong putri, kula sing gumun karo panjenengan kok lek sila kok iso lek ngono ngeprak iki. Welane niku memang bless minus Bapak Ibu kalau jadi dalang nek kakung menika pancene nek kon sabetan nggih to kalau suruh berperang-perang apa perangan nggih perangan wayang niku wasis mergane ora ono sing menghalang-halangi kaya nek wong wadon ya to nek wong wadon ono sing iya angel nek polahe ngene ora ono sing nyegat-nyegati nek wong lanang ora ono beres wong lanang arep plas-plas arep mumbul arep sotrono beres iso tangane ngene-ngene iso nek wong wedok plok ngono ya kangelan mergo nang kono kuwi ana suwijining sesuatu sing pancen nanggoki gerake tangan ning rasa nggawa cagak mik kemenangan nggih ming kala mangsa kelemahane wong lanang nek dadi dalang iki kudu
gedongan nek ngeprak ngene iki ora kebeneran. Ya. Celeng ngono. Makane nek wong wedok nak nggawa speaker. Nek wong wedok ya luwih banter mergane ra ono sing menghalang-halangi. Nah, nggih. Lah nek wong lanang ya mak tus apa ya kuwi. Aku durung tau matus kok aku. Ya apa nek muni ra. Mbak Elisa. Menika rawuh tenggene panjenengane Pak Bejo Slamet niku. Pak Bejo Slamet donya akhirat. Slamet. Bejo, sing bener Bejo apa Slamet? Bejo Slamet. Wes Bejo Slamet. Nggih. Elok banget kuwi jenenge. Parabane apik meneh. Apa? Kijuk. Kijuk iki apa artinya? Lah ya mbok celukane wong biyen nek marabi anak putu gak werna-werna. Tapi apa artine kijuk? Kijuk iki paraban ning paraban to. Kijuk. Ciduk. Kijuk. Kijuk itu apa artine? Kijuk. Kijuk iki ming paraban wae, ora ana tegese. Oh, enggak ada arti. Paling nyeluki, "Jo, ngono iki lebarane. Oh, nah, gitu. Bejo iki kijuk. Kijuk. Nek kamu apa dulu? Saya dulu namanya aslinya Bambang. Jum. Hah? Namanya Bambang di Parabi Jumbo. Oh, Bambang. Mosok koyo ngene Bambangan. Arep wangun. kowe kok ora mamuni Bambangan Cakil ngono. Minimal ya apa ya Gatot Kaca lara Bambang. Ora. Nuding-nuding ana kan kaca kok negon sing putih. Iki ta? Arep nganggep Anoman aku ngono. Ya ora wong ireng. Ireng. Beda ya beda. Nek nganu ya wangune apa ya? Anilo lah. Alah saya mboten mbek tondo Pak Jumbo. Nggih, ora apa-apa Mbak Elisa. Bakune panjenengan ndonga kanggo panjenengane anak kula sik dikitanake niku lho Mas Chandra. Sing utama matur nuwun Pak Bejo, Pak Slamet ingkang sampun nggelar menika wayangan sak menika untuk anak kitanan menggelar wayang itu udah jarang sekali. Nggih. Sangat menghargai matur sembah nuwun saged nggelar kabudayaan ingkang adiluhung ini. Betul. Semoga menjadi berkah panjenengan Mas Bejo, Mas Slamet. Nggih. Lan menika tadi saya juga dengar katanya ini keinginan cucu sendiri nggih menika yang dipun kitan Mas Fikri ya. Nggih. Untuk apa namanya menyenangkan simbahnya. Iya betul. Simbahnya menika remen sanget nonton Ringgit Wacucol menika saking Wacucal. Wacucol. Cucal itu saking remenipun dadosnya minta ditanggapkan wayang. Elok banget ya. Cah cilik sing seneng karo budaya Jawa ki tandane esuk arep ngerti tata krama. Nggih, wis didongake besok gedene tembe mburine. Tembe. Tembe mburine. Besok iso dadi apa piyayi sing apa tratapan. Dah, kok tratapan? Sageta dados piantun ingkang saged membanggakan tiang sepuhipun. Nggih, amin. Bisa memberikan sumbangsih atau menjadi kebanggaan nusa dan bangsa. Amin. Kyai kang migunani tumrap masyarakatipun sedaya. Pancene kaya ngono, Mbak. Estu niki panjenengan iki piyayi nggih naik daun. Cok muni idune mandi. Ucape dadi. Kok hidunya mandi itu? Idu dadi ucap mandi ki nek wong nggih naik daun. Aku tuh ora idu ora mandi. Saiki aku pentas kok kon idu karo mandi. Maksude paribasane iki lho ucape dongane sampean iki mandi iso diijabahi karo Gusti. Kok doanya mandi itu apa? Loh, doane sampean itu mandi. Mujarab. Oh, mujarab. Nah, ora mandi adus ki ora. Ya ora reti. Maksudnya mujarab. Iya mujarab. Oh ya iki ora ngerti. Engko nek tiwas kodo teko ning nggon aku njaluk donga aku ya dikira dukun kok. Loh, ucap kok ngene iki mujudke donga lho, Mbak. Oh gitu. Nggih to. Sampai mau ndongake muga-muga Mas Fikri iso dadi bocah sing piguna. Ini juga doa. Ya. Sing migunani tumrap wong tuwa nusa bangsa lan negara ini juga doa lho. Nah, iki apik banget kanggone panjenengan nggih. Mbak Elisa sinambi napa niku sinambi nganu niki wonten panyuwunan-panyuwunan monggo dipun bocor. niki wonten sing ngersake lagon inggih menika